Cita. Iya. Rada wedi aku Mas. Iki cara-carane dhewe zaman turangga singget kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono sakno ngono iso demok masa depan Mas. Hampir saja. Hampir saja. Oh, hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Ayo, Kang. Jadi aku rada miring dine ora ngono ya Mas. Ya karena aku jenengane kesurupan. Ini kesurupan duwite gatel. Jenenge hantu gatel. Astagfirullah. Ngene iki koyo dhewe iki ngene iki. Nek koyo dhewe kan Kang Serupan hantu mik. Iki hantu tukang bakso. Oh, dadi ku tarikane Bang tukang bakso ngono ya. Lagune napa, Mas? Bang Dik. Lagune napa, Mbak? Lho, iki sing rada medeni iki, Mas. Iki rada wedi aku. Jadi didatangkan langsung dari selatan lho. Oh, Allah, duit serangan ini gatel-gatel ya, Mas. Ora, bercanda, ya. Permintaan ada yang live YouTube gak Mas semua atau live ini? Oh, gak ada. Tidak ada yang live ya ini ya? Gak delok neng omah. Oh iya. Bener banget, kudur ini. Oh iya. Oh, ada mangsamu. Aku tidak. Ben bali modal ora. Iya. Mono mangsamu bayaran dhewe iki apa murah? Oh, anak ya dhewe iki ngapur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Wis. Derek, ninggal katresnan. Oke. Oh iya, boleh monggo. Engko ngidekne nek delok apa ku jenengane shootingane ngono paling peke ora aku terus minta maaf ora aku ya Mas. Mbak ngapunten kula Kang Serupan. Tak terus sesuk do melu Kang Serupan kok. Kayak dhewe ke Turangga Sinden ya dadi ya karo nyekel mik. Nyekel mik. Heeh, bener banget. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana Turangga Yoga ngono ya. Kene engko gawane saran ngeplak sing nyanyi. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Durung Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh. Heeh. Ya, terus ke Mas? Ya. Sepira Mas? Ojo lali
Ki mau kita arek nguleng-nguleng aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, Dina terkenyot jare. Ya ampun. Terkejut toh. Terkejut banget ya. Oh wis dikomplot gue Mas nyamari. Heeh, nyamari. Nyamari gak nyamari. Kok mulai-mulai aku kok berbadan dua kok Mas. Ngerti aku. Kowe iki kena angin kowe meteng ya ta jare. Amin. Amin. Ya. Ya wis ditarik kok bahaya. Tak suwun rino lan Rampung ta iki? ya ora apa-apa Mas. Ya rampung. Iki kurang sampai dua Mas. Ora Oh, apa-apa. seberapa? Oh, udah mau mana? Oke, Sekarang- tinggal terus nanti sampun kater. Ripun Pak Mawang tarik dulu. Oke. Ya monggo tarik dulu Mas. Ya. Ya. Asus. Bakso. Bakso. Yo. Mas anak bakso. Ya. Ya, ya. Yo. Bakso. Sembuh, wis. Selak dodol. Selak dodol. Kontennya titip di kancane. Yo.
Tariane bawange sijine kok ning kono ya. Mek kene iso diputar. Sreming dodo turun mari rasa kangenku lagi keto saka depan oto isih turun iso kako tombo
desa ayo sing prasaja kon membangun desa kanca ayo kanca kanca sing prasaja ayo sing bayekno kon membangun desa. Wanggok sih Mbak Cita. Anggok dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu. Dan panyumunan boten. Wes. Ada. Apa Mas? Sabar. Oh, ada yang minta coblak-coblak suang. Boten. Nggih apa boten? Iya, nanti dikasih ya Mas. Apa lo generasi yo? Generasi yo, minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono Mas. Lagu daerah. Dadi niki ora gur sing cinta-cinta. Coba-coba sungki yo budaya Mas. Budaya dilestarikan. Anjir. Rapi. Iya Mas. Ala katir-tir Mas ini. Apa tuh? Derek. Yang derek buri. Apa? Gundul-gundul pacul. Mau? Oke, nanti dikasih ya. Bang hotel. Ya. When
Tarik lagi, Mas. Pak masake rumah sanak keto sing kono. Sing kene. Heeh. Iya. Kaya modelane nek ade dolan terus ana pitik kecemplung kalet kan gitu. Kok kaya trindil ngono gitu. Heeh, sakake ya. Cak gede kok kecil isin aku. Ayo pentas goleki mama. Ayo. Ayo mantuk ora? Ayo mantuk. Mantuk apa ora? Iya. Para kita soya rapi, ilo ya
pangapurane durung bisa nemoni tak suwun slirae urun sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal Aku kangen seliramu, rindu. Aku pengen ketemu pada rembulan ing pelataran sayangku kan hati kakas marah panci wes wani tan saya sepi saya ketawa suwunge hati tanpa sliramu sing tak Sugeng rawuh Mbak Ilka Derista, Ilka Derista Sugeng rawuh Pak Dukuh Cebongan, Sugeng rawuh Pak Duko Ampek Cebongan
Semenika termasuk datang sampun paripurna. Bapak ingkang kok kalih. Kencer Mas. Oke. Wong orang yo mendelik ning kono ora roh aku Paling Mas. sor sajen kok. Sor sajen. Nganu sedang menikmati. Ini semua aku punya.